plek niku dilihat teng wet wet sore wet ringin kuageng niki anten sumure biar yang kulo niat pun pelenggang pelenggangnya kulo ngantos bingung jam setunggal dalu ya kui aduso sumur iki kanggo weningi cahya ning uripmu bedas ilang mulai nah niku lho pak nyetiangnya sami sing ten gene kali tempur wau sami sami rupane sami. Oh ya kui wujudmu yang Pandulu Yakso niku nggih. Panjenengan tepang pertama kali niku pas momen nopo? Ya niki ngeten nggih. Nggih. Sampeyan pun bener lah niki sampai ketinggal degusan niki kula wektu niku pas tenggene teng kali tempur, Pak. Teng kali tempur mriku sak ing lere puncak 29. Jenengan kungkum. Nggih. Tenggali tempur niku Pak. Tenggali tempur ngaku kalih kula. Namine Yang Pandulu Yakso, aku sing nguasai tanah Pulau Jawa. Ngeki agama ya aku. Tak sebarke ning ngarsa padha. Niku. Lah sing diweki pertama-tama jaman Swau Bro Wijaya Jaya Pratama niku Pak sing diwedhari pertama jaman Kaworwing Brawijaya nek jaman sing bibit kawit utama Ndoro Sumantri karo Dewi Nur Khadijah niku sing dipatrapi pertama Pak Ndoro Sumantri diutus kalau Kanjeng Nabi Muhammad Ndoro Sumantri asile saking Kanjeng Nabi Muhammad utusane Kanjeng Nabi Muhammad Dewi Khadijah nggih saking Kanjeng Nabi Muhammad. Gandeng Yang Pandulusan niku meledak sampai seluruh dunia. Kanjeng Nabi Muhammad ngutus dikon nyebarake agama Islam ning tanah Pulau Jawa. Jemedul perang Brontoyudo kalih Yang Pandulusan padha degdayane. Kena mau jaluk agamaku. Neng aku duwe status, duh, agama kok diwatesi kanjeng niku pamitan wasil melih teng Kanjeng Nabi Muhammad matur niki dus pundi rama niki diwatesi semene taun dijaluk melih pripun buat terus mulai diutus melih ganti Dewi Khadijah. Dewi Khadijah kowe mangkat nang tanah Pulau Jawa nang tanah air ngerehno karo Yang Pandulusa bisa semebar agamaku jret mriki teng tanah Pulau Jawa tempur teng ini namanya kalau tempur niku wau pak teng beriku sampai guget ngomong serius sampai 3 bulan waktu baru disahke disahke kena mau jaluk agamaku separuh jagat loret pok etan pok pulan separuh kanggo agamamu sing separuh kidul kanggo agamaku nah niku pak perjanjian tapi 500 tahun, 1000 tahun tak jaluk meneh. Nah, niku Pak. Jawabane teng mriku. Niku sampai jejere pertama Ndoro Sumantri kon jujuk Banyuwangi nyebarake agama Islam. Yang kedua Kudus. Yang ketiga Banten. Niki jejere Pak tak dudoke niki. Niku lah sing mriki agama niku separuh jagat lare kidul niki, sing separuh menyigar biak agama Hindu kalih Buddha. Niku agamane ki ambeke pertama bidu Hindu Buddha. Nggih. Niku Pak tak dudono mulo Hindu kalih Buddha nggih. Tetep panten kula di sana negara Pak nggih. Nggih nggih. Niku lah Pak menawi anu Mbah napa pas wanjine panjenengan lelampah lelaku rumiyin niku kan kathah niku tiyang lampahi amalan-amalan supados sakit kepanggil kalih Nabi Khidir segala macem dan niku antena lama panjenengan anten. Nate kepanggil nopo dan niku zaman waktu niku nyuwun sewu
kula teng kali tempur niku dipethuki Nabi Lilin niku mboten wujud Nabi riyen nggih. Niku riyen niku wujud naga, Pak. Wageng ijo rupane, Pak. Wageng. Cara niki pun cuwangkem niki mangap-mangap ten niki kula nggih. Tenang mawon lah nek nyawa wong rogo rak ndek kok. Wonten mawon. Nggih dampar niku, dampar pun nggih watu niku, Pak. Tapi kalau pasrah lillahi ta'ala. Dunungnya wujud yang gini-gini ku jebret barang kalau tahan merentet serangnya tingkat apa nak diuntal kersane mati ternyata barang kalau mak biar digugah assalamualaikum biat betul serban putih kalau namang dipanteng ngeten serep kalau jujur montong darat Pak buatan roh banjir astagfirullahaladzim ya Allah. Jojo niku kula wonten darat, mboten wonten tengah kali. Duka pripun mboten kertos. Kebiare jagat kula kilangan kaya bliat. Wonten darat. Niku pindah tempat, Mbah. Pindah tempat panggonan. Kok nang kene niku pripun iki, Pak? Kula nggih aneh ya, darane aneh memang Gusti Allah ki murah kula wonten mawon. Nggih. Niku ndelelah niku plek niku ndelelah teng wet sorowet ringin kuageng niki anten sumure. Biar yang kulo niat pun pelenggang-pelenggungnya kulo ngantos bingung jam setunggal dalu ya kuwi adusa sumur iki kanggo weningi cahyaning uripmu blas ilang meleh nah niku lho Pak nyetiange sami sing ten kene kali tempur wau sami sami rupane sami oh ya kuwi wujudmu ngilo sik ilonen adus ping telu tak ilo tenan gambare kulo mboten ketok dalu kon ngilo nggih tak ilo bolak-balik ra ketok. Bareng wis ketemu jilat kula arep nyiram sak awake kula sak sandangane kula elek kaya gombal lamoh. Kula puyurke ya kuwi wujudmu. Ampun. Pas ilang. Nah niku lho Pak. Terus ngantek dak kaya bingung kula ngaten-ngaten jaman Sis Joko umur 17 tahun ngantek 17 sampai 17 tahun ketemune teng mriku. Hmm. Sis kelingan digusak niki niku. Nggih, nggih. Nah niku Pak nggih niki jenteng sampun cekap nggih. Jadi tak ada pertanyaan sekedap kalih bah niki dengan nano enten dulur bah saking luar Jawi tingale nyuwun dipun tangletaken bah menawi utangi kata niku enten amalane nopo mboten supados nyambut gawene radi ringan nopo enten nasihat-nasihat tertentu niku enten nek niku masalah kanggo usaha nggih. Niku anten nasihate. Lah mengke upami tak tulis mawon niku Pak, mboten dari sandunya mengke malah niku khusus nggih, berarti tiang segada utang-utang ngoten niku nggih. Niku khusus mawon niku pribadi nggih. Oh, nggih nggih. Dadi kanggo ngamalan iki dadi ben ora ngerti si A si B. Soale kadang-kadang wong iki ya percaya sanggo liwate iki ya percaya ning durung mesti ngerti lakone kan repot. Nggih nggih. Kan anten lampahe raketang segede ngoten. Oh. Iya ta? Nggih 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 nggih. Lah niku anten anu Pak, anten amalane. Heeh. Ya masalah bab niku saestu anten amalane muga-muga Allah Taala ngijabahi taala. Heeh. Iya ta? Terakhir, Pak. Nggih, niki terakhir nggih. Nggih. Kula akhiri soalnya pun oh nggih nggih. Siap. Nyapa dulu so namung mekaten asal nutup dalan nggih. Ya sedaya menika anten kelentar kene kula anggen kula ngucapaken rasa lan mukti ning kula namung sadherma kawula kasih. Kasih Allah Ta'ala kula panjenengan sedaya sak intinging projo sak inting tanah Indonesia seger ngapura dening kula sedaya mugi-mugi dirasati kanthi mulya ning jati kang mulya saged enteng kelentang-kelentang kula di ngapura dening Allah Subhanahu wa Ta'ala kula panjenengan sedaya entuk putana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saged nampa kaibawan kamutan kamulan kedrajatan kawelasan kerjeken saged kaparing ana sak tindak lakune kawarase kasihate saged kula panjenengan paring agung langgeng kula panjenengan sedaya paring ana panjang umur kanthi ulujeng slamet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula tebih sangga-sangga kula tebih sangga rido sembah kedua rontana tebih tepi nami usaha tebih gudaning rontana Gusti Allah Ta'ala sakit kula panjenengan dipun jejegake keimanan kehidupan dengan sampai tekan yang akhir zaman perbuasan yang akhir yang dipimpin tetap dengan awal dimukai akhir
sakata ditampa dina Allah Subhanahu wa taala, diterima dina Allah Subhanahu wa taala. Sakata pamapa dateng swarga ning jati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma rajjana babal sallallahu alaihi wasallam alaihi darandaran wa batinna wa bi salam wa subhanahu wa ta'ala rahmati ajra kamar kamin. Wa balana sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam. Wa sanallahu sayyidir jalani ya qayyu ya ali ya mali ya qayyu ya qayyu hu ya bagin. Ila karasakuna mai pemina dira ya wilaha mustaqbal la ina arja bi kantin dina usana sama bagin. Semuanya tetap nama istiqwa nama istiqwa amin. Wa qad ta'ta fi qolam dalam pas bakulah ya rahmas alhamdulillah rabbil alamin ya Allah ya rasul sayyidir jalani wallahu akbar kustaqbal anu panen dan sanu kustaqbal asal bersih jabang bayi kusak keluarga kusak kusak pendidik kusak pengikut kusak pengizinan projo berbangsa yang sa Indonesia parang orang selamat terlucing setuju depan ke desain desain ini sekabat para pekara para nabilan para wali walu senang kerjaku ngeterapakan tanah bayi tunggu pangestu datang sebab para alim ulama para alia sekabat open untuk itu dengan awas sepuluh hati para mepun Allah ya Allah hantan dosa kulau nanti kebetulan kelepatan yang kulau tidak lalu kulau di pun ngapura dina was doyo jangan dek yang telah datang berikut di ngapura dina awas sepuluh hati para mepun Allah Allah maha banyak isap maha banyak isap maha banyak isap dikururah kematika birah kematika ya rakamarakimin ya rabbana atina pul dina kasanatan wa binti kasanah begini ada benar masih bukan orbika tu birah kematika ya rakamin Allah maha telan pilih malam telan pilih khairah la ilahi luah maha kumati rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilahi luah maha kumati rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilahi luah maha kumati rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa la kawla wa la kuwata ila bila wa'alim wa ilda roti asya'an ajak lulakun payakun masih bukan abdu birah kumati ya rakamarakimin wa pala nasyatina maha kumati wa la alihi wa sahbihi wa barik wa salam Allah maha pilih wa nalhu wa barahu maha kamahu marjikina minanar wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam wa malakati arsyil syaitin maha kumati marjikina minanar wa umuri arsyil malam syaitin maha kumati ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammad rasulullah allah ya allah ya allah ya allah ya allah datulah sirullah datulah sirullah datulah kang aku kang langgung rasulullah allahumma tolah markama minar indal kisab masih pekan abdu burah kematian ajar kamar kumin amin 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 ya rabbal alhamdulillah rabbil alamin fatihah alhamdulillah minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin ya kana betul ya alhamdulillah amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.